Monggo Mas e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Helman, sing pundi lare pundi to niki wau? Kula saking Trenggalek Oh, kota niki wau. Apa cakmet? Camat-camat kae lho. Oh, Arep camat. ki meng silaturahmi Rohmi. apa arep golek mobil? Isik to Mas. Piye? Piye. Motor kula wis elek ngene iki lho. Ati jane mobil. Sirku ki arek ijolne sing rada apik ya lho. Sing Lungguhane penak ngono. bane papat. Ora koyo iki bane mek 3 kurang 1. Berarti Jadi sing Bane papat. heeh, bane papat. Rekomendasi sing penak sing ndi? Yo lek rekomendasi nggae awakmu yo sing matic no. Mosok yo sing manual yo ngoper-ngoper ya angel engko. Matic akeh. Sing matic yo. Iki wis koyo manual. Di Mas. Ya medun Cen. Sik, tak medun sik. Sik. Medun amin. Sik. Sik. Mas yo. Ah, bos. Wes yo. Sik Mas. Sikilku keri. Boyo. Tak mati yo boyo. Ngeget wong ya. Lho camat Sing ndi, sing ndi? rekomendasi matic, Matic camat. sing penggerak roda belakang ngono lho. Iki Nah, roda belakang iki. yo Iki piro iki? Iki matic. iki sekitaran 129 juta iki camat. Budgete nuntut. Budgetnya nutut. Ono camat. 100. 129 camat. Jero-jerone apa ora? Delok. Yo konggon supiran. Oh, yo. Begini. Supiran kene. Oh, terus piye Pamen? Udan Pamen. Yo. Bantu Pamen. Konsumen yo dibantu Pamen. Aku iso. Layanan terbaik. Iso. Pantas Sal. banget. Wes. Ya, wah, good looking. Pater tin. Sater gak apa-apa camat. Nah, ngene Oh, cek. Sen. Cek aku jajal starter iki. Yo iya lho. Urung wayahe sik. Rumahnya ngenteni on dhisik ya. Nah, wes, Lek oni. cocok ora kira-kira? Cocok ora kira-kira? Yo, insyaallah iki starter ndi? Yo langsung di Oh, iya. Anak Mas. Oh, berarti engko dikai variasi tambahi Apa? sini ngono kae nggih midek. Oh, anu, midek rem. Oh. Heeh. Oh, tadi rem. Oke. Jadi kan ndak bahaya ngono. Kurang dur sak Masalahnya meneh. kan mengecek rem. Ditambahi. Ditambahi. Di-upgrade lah camat. Oh. Enak wis AC, audio, Audio. komplit. Regane yo Senang nek 129 ben kenyang camet no. Regane murah ya. murah meriah sama. Meriah. Oke. Jero-jerone sik ori ngene sama. Wah, Ini tahun 2016 loh camat. interior ya sik apik ya wis ya. Dan sangat seger sekali camat. Sis kursi ya sik apik. Selalu camat. Iki peh. Masuk. Aku lek di mobil ngene iki yo. Piye? Kan iki isine jero iki. Isine 1 2 3 4. Gerentangi apa? Kuwi lek wong lanang kabeh ora oleh numpak. Wedok kabeh Bahaya. tumpakne. Bahaya lek sampe lanang kabeh. Wedok kudune. Lek burine apa Mas? Burine. Ya, burine. Burine kayak Brio. manual angel. Brio. Ngene iki tekon piro ngene? Oh, ngene iki to. Heeh. Iki murah kan nggih. 138 nyang. Oh, masalah iki. Wah, Heeh, iki agene Kediri camat. iki Kediri. Heeh. 2018 camat. Iki Oh. interior sik bagus ya. Interiornya sih mau mening banget camat delok. Sama munggah camat. Jan. Heeh. Jajal pantas mesti camat iki. Bantu to konsumen. Konsumennya dibantu. Bismillahirrahmanirrahim. Delok camat setir-setire wis sik jeruk purut kabeh. Kilometer ya lho iki camat. Aku yo iso lah iki. Yo manual transmisi. Manual tak iso aku. Oh, awake Podo hari iki bae iki ene. Ya manual. Ya wis camat milih iki bonus ya. Oh, bonus nek Lebaran kanggo bonus. lebaran nih ada harga bonus camat. Jadi sampean milih sing manual apa sing matic? Aku milih Matic. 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 Oh, sing isine akeh. Sing isine akeh. Wah, Iki masalah regane kur 80 kenyang anu camat. Piye? Paceke mati. pajake mati. Heeh. Delok caman interiore malah mewah camat. Ha, iki lho, sampean munggah camat. Jan. Mewah sekali. Jan jos jis. Oh, jos Ya, aku tenan ya. Heeh. 80 juta kenyang camat. Loro telu. Heeh.
Sik sedeng e. Heeh. Nggo ladies. Gue ledis sih. Oh, bae ladies tok yo anu. Setir yo anu setir. Penak iki. Kan ae. Eropa kok camat iki. Eropa ya. Heeh. Oke. Cuma 80, Bro. 80 niku. 80 nego. Tak milih-milih sik ya. Oh. Gitu saja. Jangan lupa kalau mau beli mobil di Agung Mobil Jalan Raya Bandung Perigi, Tepatnya Desa Nglampir. kecamatan ini apa iki? Kecamatan ini Bandung toh. Tulung Agung Jawa Timur Indonesia toh. Engko nomor telepon nih tak main ini. Ayo. Thank you. Thank you very much loh, Cak Mat. Ya, speaking English kan.